Lho saiki kowe dadi sapa? Ning bengi iki aku ora dadi Rokim. Lah dadi sapa? Aku dadi Mas Joko. Dadi Joko? Joko iki sapa? Joko sing digawe ngono kok. Iya. Sik, aku tak takon. Tak jawab. Yen to kowe dadi Mas Joko, cer aku dadi sapa, Kak? Sapa ku? Farida. Ya sampean dadi Mas Joko, aku ya dadi Bu Farida lho, Kak. Dadi nek aku dadi Mas Joko, aku dadi Farida. Kowe dadi Mbak Farida. Wah. Mbak Farida cah. Gene Kang. Ya Allah. Gene. Bapake kaya dandang bakso. Kowe iki aja kurang ajar. Kurang ajar piye? Mbak, kowe iki dadi bojoku. Kowe dadi Joko, aku dadi Farida. Lho karo bojone dhewe iki tirep sing ayu to, Kak? Ayu yo ayu. Ayu tirep. Masyaallah. Iki mau aku ketiban apa cacah? Lah kok ketiban apa? Kok bejo men uripku? Biasane iki nek dadi dagelan iki. Aku mung nyekeli mie kae. Soale ya bengi iki. Lah nek bengi iki aku ya bejo. Dene ceritane aku duwe pacar kowe ya. Lah nek jenenge wong pacaran iku arep demek arep ngrangkul lak bebas ha. Ya pipis. Ketoke bocah iki wayahe ngedu ketoke. Sik, Kang, tak baleni omonganmu mau. Lho sampean dadi Pak Joko, aku dadi Farida. Ya ora kaya Ibu Farida nang aku kok, Kang. Lah kok iso ora kaya Bu Farida? Lah yen Ibu Farida iki duwe pentol bakso. Lah yen aku ora duwe pentol kok, Kang. Oh iya ya. Nek Mas Joko karo Bu Farida kan duwe pentol wong dodolan bakso. Tapi kue lah yang duwe pentol kok, Dek. Ya aku ora duwe pentol kok, Kak. Lah iku ning dodok. Pentol loro iku. Ngawur iki susung. Bento kowe iki. Lah nek pentole Pak Joko ya kalah karo pentol lemah. Kok iso? Lah pentole kono pentol bakso ora ana ireng-irenge kok. Lah nek golem kan pucuke ana irenge. Apa kuwi? Lah iku pentil. Aja kurang ajar kowe. Rancang jenenge ya iku. Sik, apa kok? Iki mau aku dikandani. Dikandani piye? Ya kan dhuwur aku iki kudu ketemu karo pacarku sing jenenge Joko Welas. Lho sik teko kok malah kowe. Lah iya, Dik. Bengi iki ceritane aku dadi Welas. Dadi Welas? Iya. Dadi pacarku. Aku bengi iki dadi pacarem. Yo. Wong padure arep njaluk rangkul ae kok. Rangkul lah, Kak. Masak apa, Dik? Dik. Apa to, Kak? Ya Allah. Rangkul to kok lah. Alah, susuku kok gua remet-remet. Piye? Rangkul yo rangkul, mosok kene mbok mek-mek. Yo ora apa-apa, nek tak mek-mek ae tak rangkul wong gon-gonku dhewe yo, Kak. Ngono yo. Walah ngene yo gua to. Dik. Apa, Kak? Kowe seneng aku tenan? Ya seneng ae batin aku seneng karo kowe. Yen pancen kowe seneng karo aku tenan. Iso. Ning kene sing ana lah aku mung karo kowe. Sing ana iki mung aku karo kowe. Yo. Bareng aku rangkul-rangkulan karo kowe. Yo ta. Delok nah ibu-ibu lho do pengen. Sapa pengen sapa? Iku. Ora emang piye, Bu? Lagu sing ngene ya, Bu.
Kowe ya ayu kok, Dik. Iya, Dik. Jaluk gandrung barang. Ya iya. Rumrahe
gandrung dandut sing apik pokoke. Apa kuwi? Oke, aku nembokon gandrung. Ya. Iki nek gandrung setuju mboten? Nggih. Do setuju? Oke. Seneng gandrung iki yo nganggo lagu sing lirike ana katresnan. Ngono apa Kang apa Kang? Oh, ah iki lho, ngatok nganggo WM audio. WM audio testing dicoba. Wah. Ngiras pantes nuruti pamundutanipun wau siang sing dereng diaturi. Apa kuwi? Saking Pak Sutrisno dalah Bu Jasri sing mau awan jaluk lagu Lintang Asmoro sing dek awan urung dituruti. Iya beh lah iki umpama lakon dadi bojoku tenane ayo kemeng boyokku. Loh kok iso kemeng? Umpama aku dadi bojomu kok menawa sedina njaluk ping 5 ana. Ya ora apa-apa, ya anak ayo. Ora apa-apa kowe. Dene aku iki. Sing pegel iki lho jare mbok deku. Kok kaya ngerti ae le yo. Oke, satu tembang permintaan kita persembahkan untuk tamu undangan, juga kita spesialkan untuk keluarga besar tuan rumah. Ada Lintang Asmoro. Saya ngenteni Mas Ari. Napa Bu? Dalam-dalam. Kamelia. Oh, iku lo dijemu wis bar di awan. Balenine gak apa-apa. Ya engko dituruti santai mawon. Bapakku, Pak Tris. Wah Pak Tris songkok ya Allah Gusti. Iku lho Pak Tris piyane. Iki barike ngono ya, Pak. Oh Pak Tris ora bari. Eh tak kandhani. Apa, Dik? Brengose, Kang. Brengose piye? Brengose, Kang. Brengose piye, Dik? Brengose. Jian, ganteng tenan. Ganteng tenan. Ora mokal usahane laris. Nek Mas Joko di. Nek Mas Joko pundi Mas Joko? Ngarit. Lho sing digawe ngarit. Piye wong kae? Ora ngajar iki, nek gawe kok ngarit. Lah iki yo ngono, ana dagelan arep disawer anak barang lho. Mbok diku. Lah duwite ora ana. Mosok ora di duit. Tak gandrep. Kene. Somben nek kowe karo aku bebojoan, iya ta? Do buka usaha kaya Pak Sutris. Usahane apa? Dodolan bakso. Dodolan bakso? Iya, ning pesene siji. Nek usaha bakso iki aja ning Jakarta. Sebabe apa kok ora entuk ning Jakarta? Wah, rugi kancaku wingi ya ngono dodolan bakso. Gini? Bangkrut ning Jakarta. Wonge yo akeh kancaku cah pati. Bangkrut dodolan ning kono. Kok bangkrut? Lah ora bangkrut iki piye? Kancaku Madura ngono, dodol sate Madura. Sukses ning Jakarta, laris dodolane entek. Sing dodol soto yo ngono. Soto asli Madura. Laris dagangane bareng kancaku sing cah pati dodol bakso. Bangkrut. Lah piye tulisane bakso asli Pati? Dikira wong Jakarta iki ra enek daginge. Masane iki bakso Pati tok. Oh, dikira Pati tok. Heeh, bangkrut. Mulane iki aja dodolan bakso ning kono. Oke. Lah apa? Kene kene tak aku tak. Aku wis
bawanane sik kene. Mergo kowe sing tak tresnani. Tak gandrung sing kowe penak. Gandrung tak gandrung. Jaluk lintingane, Pak. Na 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 na. Ora kurang akal nek aku. Na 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 na. Yen eng tawang. Ah, cetel sapira, Pak? Sapira, Pak? Nadanya, nadanya. Yen eng tawang ono lintang, sah ayu aku ngenteni. Suaraku. Ya mesti wae penak to, Kakak. Tenane. Ngiras pantes ngaturi sing sepuh-sepuh dibawani yen ing tawang ana lintang. Janji-janji aku ingsun prasopo sinaksenan bumi
joget. Yo ketoprak, yo dangdutan, yo dagelan, dirangkep kabeh, yo nyanyi, yo ngemis. Oke, masuk. Siang pan toro retri mongeling manising ati setiaku bisa andueni marang sang biasulas emi rasa kangen hang limputi lintang bulan dadi saksi upayane datang balen jani janji sapa yang bukti sapa yang pasti matur suwun Pak Sutris. Terima kasih. Wong ayu tresna atimu atresnaku atulos jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna senadyan yowo on cata sokoroko wis tresno ora bisa dipisano. Spesial untuk anda semuanya, kita nikmatin hiburan di malam hari ini. Hey. WM Audio. Rapakal serang
saka raga wis tresno ora bisa dipisahno. Yo yo la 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 ibu enderek goyang asik asik. Iso digawe urip sedina tak kandhani. Iso, Dek. Iso. Dadi somben kowe nek tak wenehi dhuwit 3500 ben supaya kanggo sedina carane. Carane gampang. Pomo wayah esuk. Dhuwit 1500. Gawa ning gone toko. Tokokno energen. Iya. Tukono energen gantine sarapan pagi. Ijeh 2000 to. Sing 1500 meneh. Awan ya to. Tukoke meneh. Energen meneh. Pengganti makan siang. Ah. Iya. Ijeh 500 to. Wayah bengi. Budal ning toko meneh. Tukoke promak. Tak jamin. Genep sesasi modar tak kandhani. Ketara piye? Guyon kok, Dik. Sing baku ke wis tak gandrung. Ngene yo, Dik. Piye kapelas? Kowe karo aku. Mudun-mudun lek cicipi. Iso langgeng nang kene.
Kan gani opo
lah kakek ane. Wes mene kene rom. Wes rene. Sapa mang? Gelas. Ayo. Gelas, Pak. Ayo las gelas. Pak. Kupengin jenengan ketoke kok gangguan. Gangguan apa? Cobi kula ningali. Waduh ciloko, Pak. Kenapa? Kupinge sampean jerone godhong jati tok. Buka lene menawa ana ungkere. Tak idioni mblidoh kowe. Kene iki dudu gelas nggih. Cingkir. Welas. Welas gelas. Oh iya. Tas. Nggih, Pak. Ora ora aku. Loh, kok gak aku iki picek. Kok sampean sampeane gedene Pak, aku ora ora. Wah, tahun tali gendeng tenan iki kok. Mas nek pe ngerti aku sapa iki? Sapa, Pak? Loh, kok malah takon aku? Lah, sampean takon aku kok. Kowe ora aku sapa? Lah nggih, sampean sapa? Loh, ora. Aku kok sapa? Lah nggih sampean sapa? Tidak, Bos. Aku Jarwo, Bos. Aku wong sugih sak. Endi? Desa aku mang ndi ra yo. Lah desa iki ndi to? Desaku Kedung Tulup. Kedung Tulup. Benar to. Kecamatan pundi niku? Kecamatan Sumber, Kabupaten Banyumili. Rembang. Yo, omahku Sumber Kabupaten Rembang, desaku Kedung Tulup, kenal no? Sinten penjenengan? Putsuni Jasri Sutrisno. Roh, eh? Pak Sutrisno. Pak Sutrisno niki. Bakul bakso klik-klik-klikiran. Bakul bakso krikilan. Ora bakso niki asli daging, ora bakso krikilan. Sing gelem tuku sapa? Lah nggih baksone saking daging, Pak. Nah, tegese krikilan niku terkenale bakso krikilan. SBR. Napa SBR singkatane? Sumber rezeki rasane mak. Nyas. Mantap. Mulane kowe aja ganggu karo Farida. Farida iki jelas ganggu Farida. Hei, Mardian. Mergo aku sembara. Hei, Mardian. Ana apa Grandong? Kowe aja ganggu. Ana apa Grandong? Mergo Farida iki wis tak nutukno karo Joko. Grandong mak lampir ning ndi Grandong? Aku Sutresno yang mbedarani Grandong. Malah tekan sinetron mak lampir iki. Yo. Yeah. Hukum pedara satu. Kowe wani demek karo welas karo welas. Karo arum. Tugel cilik-cilik lara dadane. Yo. Heeh, dudul dadane kiwa nang le. Remeti Allah. Ene rawet. Alah bocah iki yo anyar. Ngono syarat e. Syarat e apa, Pak? Sik
siji maca sajat, loro salat telu jan. Lima kaji ngono. Kok malah kaya rukone Islam. Syaratnya mang apa lah? Ngepek les. Syaratnya siji fotokopi KK karo KTP. Wah, nggih, terus dibetok teng pundi? Oh, ning Bank Mekar. Ame utangan. Ya gowo ning SBR. Apa itu? Sumber rezeki koperasi. Apa ning KYS? Pak, piye? Syaratnya nopo jujur mawon? Syaratnya kowe kudu sugih, ngluwi sugih, sutresno. Nggih. Syaratnya niku kula mboten sanggup, Pak. Nek ora sanggup, ora iso. Kula niki anake tiyang kere Pak Cukiling Bali. Ketara. Wong kere iki ambune ketara. Ambune piye, Pak? Klethong sapi karo prengus. Nggih, panci kula saben esuk goreng klethong sapi. Balik, endi wong kok, Pak? Nggih, tesih gadah. Nah, Bapak tesih urip, simbok nggih tesih urip. Mulya. Terus ngopo? Pak Ambok empateni. Sampeyan niku, ya kowe kandha karo mbok mojo ning tengah alas kene iki terus kowe nembung karo anake wong. Anake wong sugih welas nek nyameh dipek mudin Amerika tak pengin. Lah kok sampean pengin? Lah ora tutup nggone ditelepon karo Bayan Arab. Ora tak kekno. Kami tuwo Hong Kong. Jogo kaya Irak. Pegaro sing nguri sapa? Cari Israel. Lah beto bom. Iya, mulane gak wani rene mergo dicegat Palestina. Mulane iki ngono. Hale, kandha mbok empam. Waton kowe iso kandha mbok empam iso sugih kaya aku. Kena kowe ngepek anak. Arum. Iya, Kang Kelas. Hei. Ayo, paham, Bang. Kita calon orang tua itu suka.
wong tuane tanggung jawab malah diarani pedot tak tuntung. Podho iki cah wedok ya aja kaya ngono lho. Kok malah dene ngisor iku dolah opo? Kok akeh aku mesti tinggal nunggu lek aku.